Kula niku nembe dalang. Dereng mawon rampung. Rampung kok rampung. Bebasan limbukan wae durung. Saya goro-goro. Lho kok ya sampean beatek-beatek nganti maut. Piye lho karepe sampean? Lah ya ngene iki aku kojur. Wong bayaran wae durung jangkep, mung di DP ora ana 10%, sampean dieret sak tenane karepe sampean iki kepiye to, Ndara? Ya sadurunge ngapuramu sing gedhi yo, Kakang. Ini yo Kakang wis to nek babakan Prabiyo, tegese Prabiyo samu barang kene sampean kok bakal tak ganti kok, Kakang. Lho. Piye to, Kakang? Arep diganti Prabiyane. Ning kabeh ku mau ya perkara-perkara Lah, yo to, Kang. Iki yo gara-gara sampeyan lho. Kok yo sampeyan to. Ayo, sampean. Urung bayaran bocah mlayu. Lah yo aku digeret karo Lah terus keterangane piye? Kakang wis ngandhake babakan kula dene sampeyan kuwi wae bakal tak ganti tenan kok, Kakang. Ngeten Ndara nggih ngeten. Ndara Alimulan. Niki mboten perkara Prabiyo. Kula niku ndalang pun kawentar dhateng pundi-pundi. Galang saka nyono saka bakaran kae ora nate siji nguciwake pelanggan, nguciwake apa sing ngejog. Kedadian iki jeneng kula rusak gara-gara sampean. Lho kok malah ngleruke aku yo. Nyatane dalam durung rampung kula sampean dieret nganti wis lampu mati mbok deret durung napa bayar. Aku iki mau diutang nek aku wis tak gadekno sekitar iki kok piye. Lah kok iki dadi aku ora iso bayar iki lho. Dadal iki aku memang kok dhisik to di babakan skincare apa memang bakal tak ganti kok utang mangkon. Ya mengko aku sing bakal bayar. Ngeten. Sekawit pun kula aturaken menika mboten perkara bayaran. Ning sing kleru sampean jane karepe sampean piye? Ngene yo, Kok sampean Kakang. nganti nggeret kula niku dalang. Sambungane Yo, napa? Kakang. Ya ana sambungane karo sampeyan lho, Kakang. Sambungane napa? Ya samu barang nganti kelakon kaya ngene-ngene lho, Kakang. Apa sampean kira melas kelawan aku? Perkara napa? Babakan penanten lanang sing pasuryane ala kaya ngono sing gelem sapa lho, Kakang? Raden Josari kuwi pasuryane ngono. Yen aku kelakon omong-omong kaya Kakang, Manja. Lha iki repot. Sing arep rabi niku Gusti Rayong. Nggih. Mongko temantene lanang sampean nudini. Nggih. Ya to nadyan sugih ning dhewek niki cacat ora kaya Jijaka lumrah. Lho ora ana sesambungane karo awake dhewe to. Saiki aku takon kalau kamu kabeh. Yen aku dadi jejodohan karo Raden Josari, yen nganti saripitan, apa ya bakal seneng yen aku sandingan karo wong ala kaya ngono lho ya emang ora. Emang ora. Ning perkarane sampean kuwi dudu perkaraku. Santrone karepe sampean liyane kuwi sak tenane ngopo? Ini yo Kakang aku bakal malungko karo sampean. Sawise aku temu karo sampean ngeteke sampean pinjalan. Jujur wae yo Kakang, aku duweni rasa tresno karo sampean rumangsa kadudel atiku Kakang. Tresno karo kakangku. Baik. Tresno kok dadak lho. Ora kok babakan kebadan pi ora lho Kakang. Dadi tresno pada pandangan pertama ngono ya. Iya lho Kang ono Ya, ki. wis ngene wae. Iki mengko ya sepurane ya aku nguku lawan sampean. Ya wis dijabel wae besane Kakang. Iki wis kadung kebacut. Ya toh? Wis bebasan sego wis dadi bubur ora bakal bisa balik dari sulu. Yen pancen sampeyan kuwi karono nggeret aku mergo ora seneng karo Raden Josari manten lanang, mergo sampean tresno kalian kula karo aku. Yo ing papan kene yo piye meneh? Iso yo. Yo mesti tak. Piye Kakang? Yo ditapa. Nek ngono aku milu sarujuk lho, Kang. Wis sarujuk. Heeh.
Dia Mbak Yuke. Iki aku diletak. Dasare apa kok Sarjo? Lah, bocah lentir kuning ayu ngono lho, Kang. Matur Kene ya diraing wulan kakang-kakang panjang. Sing gedhe pangapurane sampean. Segawit wis dikandhakake perkara bayarane sampean sing tak tunggak mengko bakal tak luwehi. Ya. Anak bojone sampean bakal murakapi. Ya. Ini raing wulan. Iki saktenane dudu perkara iki sing dadekake melang-melangku. Mongko aku dijog dening Wedana Yuyurungkung sing duwe gawe kuwi panjenengane Kanjeng Dipati Gurda Seking Parang Gurda ya. Monggo kuwi mengko yen nganti kapirsanan mesti ndadekake duka njur wurung tan wurunga ngembet-ngembet marang Kanjeng Wedana Yuyurungkung. Ayo lho coba bleduk manampak-nampak kae. Pancen bener iki. Panjak-panjak kabeh. Pancen ora kleru para panjak aku. Oh, saiki ne sapa nyono ndi? Sapa nyono tak kon lunga. Lho. Kon lunga iki banjur piye? Wong